Aku ora klamben. Oh, Kuwi lah. aku ora klamben terus. Ketemu anake Pak Seno. Aku pikiranku wis traveling nang ndi lho ya Allah. Aku ae gur ketok-kentole ngono wis sekedang wis ketap-ketip lho, gur ketok-kentole kira klamben lho. Putrane Pak Seno ki ora gur Mas Gading. Ada Mbak Jenar. Pikiran kok traveling nang ndi. Aku ora klamben walah sosor meri. Bathuknya terus kok nyut gon bathuk langsungan. Walah. Mugi warga samben pinaringan bagya mulya.